Ki menyang utangku wingi, Min. Kok tuman kon? Apa maneh sih? Kon wingi kan utang aku 15 ya pertama wingi. Iya. Terus kedua 15 maneh to? Iya. Lah kok iso mbok syaur 30 iku lho. Loh, ya bener sih. Delok niki. 03 tambah 03 piro? 6, Ha iya 06 to. Ha. 5 tambah 5 piro? 10, Ha iya, loro siji tambah siji. loro. Lah iya berarti totale. 210 juta. Loh. Lah iya, lah mbok syaur 30. Lah kok iso? Lah iki sih, kon iki sak hitung-hitungan tangga sih. Kene. Lah terus. Lho ya sahur rono kok terus ya apa sih? Celah-celulut tok adake. Ha. Bungae satu saya gak akeh-akeh bungae. Loh ana bungane. Ya iya no utang jaman saiki gak ono bungae karepmu dhewe ta sembrono kon niku. Nah, wis.